napa niku? Rencang kula menika. Saking sinten? Saking sinten? Rencang turu kula menika. Sing pundi? Menika Mbak Mufidah Sofiana direncangi Mbak Mufidah, menika Kak Mimin, Kak Incel. Rencang turu bareng. Klintong klintong numpak andong ngebel kingklong klintong. Oke, Mbak Mufidah. Ya, sehat ta, Nak? Alhamdulillah sehat sak menika. Iya, muga-muga sukses. Amin. Terus lancar. Amin pangestu ya. Nipo. Kae Mbah Muka kong di bagekke sik. Paten ono aku ae pripun kok ketok kowe menghancurkan karirku perlahan. Loh, kowe nek nyelok kene biasane nek ora ning panggung sapa, Nak? Pakde. Loh, malah Pakde. Kowe iki kok jahara kamu. Nggih, Om. Mas Pakde, Pakde Om. Bu, pripun panjenengan? Sehat-sehat, No. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sakmenika sampun anu nggih sampun pulih saestu niki. Nggih, bobote pun mundak 7 kilo. Alhamdulillah. Kemarin turun 10 kilo, sekarang udah naik 7 kilo, jadi 3 kilo. Oh. Dan ini Kak Mimin, apa jenenge lek men iki bar gerak. Oh, njeng. Bar keluron. Oh. Keluron ini sapi buri kae lho, Pri. Nggih. Oh, bar keguguran, Mitra. Nggih, Kak Mimin. Mugi-mugi sabi bareng saking mriki panjenengan lan sarimbit Kak Apri dipanjang yuswa, rezekine lancar. Lah iki nek lagi meteng nom ya sing ati-ati ben ora keguguran meneh. Lah ya terus wae ngati-ati ya jan iku kena nggo neruske sejarahku ya. Lah iya. Sok bandha aku terus dienggo sapa aku ya ngono. Lah ya nek iki nang nggae Bu Bedan nggae ingi to, lengirat ora resik kok. Lah wong sikile bayine cek keri iki kuwi. Iki ngono abrak ku dhewe. Jane sing metu apa to, Kak? Heh? Jane sing metu apa to, Kak? Jaran saandonge. Nggih. Niki Caping Gunung. Caping Gunung. Caping Gunung. Pamundutan saking Bapak Panitia lan ugi Pak D. Kados Sepuh, Pak D. Senen menika. Wah. Menika nyuwun arep request Mbak Mufidah. Wah, ndang kertas teng manggihan nika. Dadi jenggleng iki gentenan. Oh, nggih. Anjenengan kali sinten? Ya kowe ya melu jenggleng. Agar aku ta. Aku guru nguat-kuati kowe ngono. Ya kowe ya jenggleng kok. Jenengan nggih jenggleng. Wong lenang kok ra. Nggih, ayo diwiwiti, Nak. Wis diwiwiti sapi se. Bismillahirrahmanirrahim. Kloso, sur kasur, ember bedah, panci borot, plot tumbah sih, bu, suara kok lebih antre. Kok jenan pantes tau jadi tukang ember? Ada nih kok. Aja kesakus. Awas lo Pak De. Ayo alon-alon. Nggih, awas lek sikile wong tuwa parbasan kaya bayi cilik meneh to, lagake lakune. Nunggu ini. Senengane kegiatan lo, kake. Kan wis templek ngono ya karo sing tidur sing karo Angga ya aku ya.
Ya neng neng jengleng hati-hati. Napa? Kok susumu pindah kelek meneh. Hati bar jengleng ini iki lho mlakune. Biarkan besok leluasa ya kamu ya. Besok libur sehari kamu harus leluasa. Yen maca. Aduh Toto. Lek men. Atoto. Lah payudara iki rak penguripan to. Gombale kok payudara. Bayi iso sehat mergo diberi ASI. Bayi bisa pinter gen kecerdasan seorang anak itu dari ASI. Dadi yen saiku iki pancen. Ku ya ASI kok. ASI. Air susu iblis. Iblis. Ning aku iki rada keladuk kok, Pri. Lah ngapa ta nek? Kan iki nggo ngombeni bayi. Heeh. Lah tanggoku iki pengen terus tak tempili ngono dadine ya terus salah. Eh tanggomu iki ya wong. Kowe tringin. Wong yo gadukane wong. Alah. Berarti niki anu gentos panjenengan. Aku lah, nggih. Kowe genti anak? Nggih, Mbah. Pola-pola, bancine iki sapa? Lah kula niku ki semangat. Totalitas. Totalitas. Musike wis rancak, iramane wis rancak. Oh iya bener kudu sing semangat. Mumpung enom-enom sing. Iya. Nabo. Kak Mimin, jenengan lak gadah murid Kak Apri to? Nggih. Jenengan kertos? Pirsa, Mbak Mufidan niku swantene sae, powere sae, oh totalitas sing ngajari sinten? Sapa? Kowe lho. Pengakuan tok napa wonten track record ingkang bisa dibuktikan ngoten lho. Lah kowe iki nek latihan ndak ya apa to, Dah? Malam siji suro. Malam siji suro. Papa mung sing geceken ae. Nek dhewe demes kok nek kono ora ya mbok kowe nyoba dhewe sik liyane do semangat kok kowe kok utau-utu dhewe ngono lho. Aku ki ya iso kaya Mufida, lah? Tapi enggak pengin terlalu ekstrim ngono lho. Engko ndak originalitas pantatku ki berubah tempat terus lho, Jas. Lah wong isine gur sepet e mbak semen ta, Lek. Napa efek pra monopos niku wau nggih? Ra mampus. Ayo, Mas. Dikendangi. Dung dang dung dung. Monggo-monggo. Biasan ini kok suaranya plok plok. Eh alam mbak. Usia mbak ya Allah. Ngapa? Pribon. Dulit. Kok jenengan nyaman. Berarti kok gak nyaman nih loh. Ini jani ya apa-apa atau dalang harus tinggal. Mas dalang ngoten iku nggih kolu. Bedok lo Pri. Ya. Ayo ndak, tetek ndak. Eh jatahmu noleh bawa. Panas udan. Ya. Oh no.
diajari. Diajari cawi misore ngajar ndekte. Men, wis rasa-rasa den. Top nih, men, golek dalan dhewe ngono men. Panas tenan iki. Panas. Para cilik, para sing cilik. Dari guru. Mbok kuwi tapi karakter iso ngono kok guru kok jenenge. Lho, kok wedok lah. Bahkan suaraku tuh ora mesti powere tidak melengking seperti yang lain. Ini kan ketutup karo rupaku, jadi saya termaafkan ngono lho. Mbok diganti power steering. Nah, nending. Panas. Arian no. Arian. Diwiwiti Bu Sutirma riyen nggih. Bu Sutirma. Bu Tarmi. Bu Tarmi riyen. Bu Tarmi monggo Bu. Sepuh ki mesti asepe ampuh. Asepe ampuh. Piye Mas bakul wedang? Oh alah dipuke tremos. Monggo Bu. Tuku sego. Menyang Mekah. Lah adohe. Pengen swarga sregepong ibadah. Hebat kok. Sepoknya sepe apa mesti nuturi le becik. Donga. Nek menak teku sego nang Mekah. Pengen munggah swarga sregepong ibadah. Yo. Becik iki lha iki menika sak menika giliranipun Mbak Ati. Mbak Ati Ambarina. Mbak Ati monggo. Ngageme sembak nggih. Ndak dari sing jan wingit ngagem mesem ta. Siji loro. Ya hitung-hitung. Pelajarane cah TK. Telu papat. Paut. Warga Banyudana tansah pinaringan sehat. Allahumma amin. Toreroret. Lajeng ayo. Ayo Vita Cimin, ayo Vita. Vita maling ini. Mangan soto. Mangan soto. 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 Mangan soto. Aja lawuh saren lho, tak teprok kowe. Lawuh saren. Lemean godhong. Terus. Mugi. Apa iki ya? Sik lali tadi. Wargom sedaya mangan semangan soto panjenengan sedaya udele bodhong Allah apa mugi paringi sehat warga gedong Allahumma amin tarolarot. Bakulis go goreng baru apa lagi? Risma. Bandungan meniko. Genalon-alon Bandungan kiri jalan. Oh, pindah Bandungan ya? Ada dua. Bakmi Surabaya. Apal itu? Sobone kulong beriko. Oh, lah iya. Kayak wani-wani ya. Ayo, Ris. Loh, sobo beriko ini wisata kuliner. Karena itu kuliner karena gue rehat gitu. Rehat. Kan lho jenis dalang ngantuk capek tiba melanjutkan perjalanannya ngupir dera ya sehari neng kono perkara barku ya enggak aneh oke kan ya orang ngerti toh ya apa-apa apa-apa ayo ndak Risma numpak onde ketok si kile oh alah iya mugi warga Banyudana katah rezekine Allahumma amin ayo mupidah
Niki bebas napa anu? Bebas. Bebas nggih. Nek sedaya warga saged, dusune saged, pini sepuhe saged. Para donatur didongake ya saged. Monggo jumbo kalian katiwasan panjenengan monggo. Inci. Yo. Larone sak mubal. Neng Telomoyo. Simbane adem iki Telomoyo. Sebelah kono. Kalingan tak jak kae. Apa? Tak jak tak tempat nek mendaki ya mendaki. Ala wong kur dijak ngono e kur omongan to. Ning kae kayangan sing ana kabut kae lho. Kur omongane tok wani angas. Duduk sumur. Lah, pirang meter. Nek Telomoyo kan duduk sumur terus. Moga moga warga banyu banyu dana tambah makmur. Allahumma amin. Ah. Yo kecas aku. Parian kok larone mobil iki ora ya. Pak Bambang. Pak Bambang. Kebru anaki. Aduh. Lonyo. Sing nonton wayang mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Udah lho kan tau. Parian kok ameng-ameng nyawa kebru anaki. Ayo le. Saat ini aku ya mesti lu weh paribasanya was kados putarmi kalau kok ya aku mesti letingnya podo kok ora murahan ora lecehan ngono cakepane. Nggih monggo Pak De. Aku wudo. Kok wudo iki lho. Ora malah ditotol pitik. Aku wudo. Iya ya. Di indik Mas Mulyono. Kok padha. Mugi warga Banyudana bagya mulya. Allahumma amin. Maga. Ayo nang ngene. Betul kok.
Nanang. Pangane kanconya dhewe lho kok. Ayo tetokke nduk. Syukur bisa. Menebarkan energi positif. Oh no, gue nenggon. Lo susu kuno belum buat tadi siji. Nengkelek barang. Bayo, kono rara resiko lah. Tokonan Jepang. Dek lagi, cah nom nom gerong ya. Mbak Mimin buat kuyang dribel ya. Aku rasa nih kon. Ini kuyang apa kuyang anak ini? Dribel lo kan ini. Pak dribel. Kok mah geser malah. Nika Pak Duko?